tekan Pati pemirsa yo, lagi tekan dalan Pantura iki serius sih dalan Pantura iki ngeri banget tok. Mosok apa jenenge lubang-lubang iki ngantek jero-jero. Yo Mas yo. Dalane pecah-pecah. Dalane pecah-pecah meledak-meledak bolong-bolong sing tak dono yo. Iki nek tekan kene mang rada luwung iki lho kok ngene iki bol-bol. Makane dienggo banter iki gak iso ngesakno bani pemirsa. Apa nek sing sebelah mau kono sak urunge iki. Walah, juru-juru bolongane. Dene iki mari yo lewatane yo mari yo bendino yo tronton, truk ngono-ngono kuwi. Iki ya Allah muga-muga ngene perbaikan ben pengguna jalan ngene iki ben perjalanane ora terganggu. Begitu nggih, Pak. Nek ngene iki dalan Pantura iki dalan apa, Mas? Dalan provinsi apa dalan utama apa dalan apa? Mudeng ora? Enggak, maksudnya kan biasanya kan dalan apa jalan provinsi, jalan daerah ngono iki, Mas. Lah padunem wis enggak mudeng. Ya dalan utama iki. Dalan utama iki berarti nek angger sing koyo dandani ngene iki apa? Dandani yo. Heeh, gubernur apa? Yo kuwi lah. Bupati apa-apa lo maksudku ki kok so Palang merah bathok wis ki pemirsa dadi delok kas ki paling saka omah Al ki paling yo wis jaban patang pu yo sak jaman lah mari dalani ora iso digo banter tenan lho yo kok ngene iki mengerikan jelem alhamdulillah sudah sampai pemirsa heeh iki apa kuwi mbah lagenmu apa ngene aleh nah saya coba bocah emang wis anu kok ndek bro ini Mas aku ora roh lho ya aku mang kalau ketok mana orang gawe putih ya memang ketoke ora ketoke udah gini mae stoko pemirsa alhamdulillah perjalanan ini lancar sentosa mbok kunci iki tak pencet wis kilo toko nih bulekku warung makan banteng bakar mang jari nih bulekku yuk kata esok mangnya bisa naik sing rene gula iya aku jari fan nopieng assalamualaikum yes apa lah yayon di Oke, pon button. Kalo pemirsa dadi bulekku ki dodolan Mak Aman ngene iki, Mak Aman dadi. Sayure apa Mbak Dina iki, Mbak? Iki mau semur bening mbek sop. Oh, semur bening karo sop. Heran lan nggih. Alah, aku jek warung Mas Dimas iki lho. Jek warung kok iki. Oke, mawon. Iki. Yo, ngene-ngene iki. Lah iya yo, pundi Bu, Bu? Di jajal amit mas aku tak menyuting cah kembar kue naik kesel dan bobo oleh kue anu cuci tangan cuci kaki sih bar anu lho bar perjalanan ada soalnya bobo adek ya Allah api kadang gelimbung nih gini iya lah iya iyo pemirsa iki sing lanang iki sing iyo kaya sing iya jadi ini Ali walah mbak iya aku lho mbak gawe ini men mentungi yo jadi ini mah tukaran pentung-pentungan sapu pentung-pentungan sapu dan setaknya rambut gawe ini sapu setaknya yuk sapu bim pentung-pentungan ayah ini tiba kerja oh kerja loh jadi ya jolari dilarisi tokone bulekku ini pun tiba alamatnya ini tambah rambut Mbak Romo pokoknya saurunge SD SMP 1 SMP Negeri 1 karo saurunge Polsek. Ning kono Mbak ya, padha karo ning kene ora jajal tak takut.
tak anu tak tanglet jenengan ya. Ning kono mangan ki iso tanduk ora anu mbak. Makane luwemu. Aku kan mangan wis luwemu. Memang akeh niki lah yo akeh makame yo pantes. Oke, cuma Mas Teh kan dene makan sehari 3 kali. Cuma posine kene yo ngono ku. Ngori mbak ibuku ngantek gumun. Ya pasti yo gumune iki seneng ngono lho. Kan ngerti telap-telap makame doyan ngono kan. Heeh. Cuma jatuh tak kayak ayam. Repai balike wis diingi mbak, tak kon ngebis soalnya kan gak enek sing ngkon ngeterno to. Mas Dimas yo kerja. Ngebis iki dek bengi lagi tekan kono. Waduh ae Mas Sam. Iki jane yo Mas Sam apa gelem diterno mulai wong anu teh. Pokoknya ini nganu, jajal, wani kondo mamah pora, nek apa melok Mbak Indah. Dang, wani pora. Mah. Sesuai sekolah, ini orang vaksin dewe. Terus pi akhirnya? Untuk kabar kemari gue besok. Walah, lah lah yo. Sesuai sekolah lho, Le. Emang tugasnya harus mau bawa burung. Tugasnya lho, wes. Gue lagi tugas, kerja no. Sehari ini kan mau kerja no. Ning kono ki yo anuhi Mbak, dikongkon garap tugas yo manut. Kenapa malah tapi nambe repa yo gelut ae koyo kae. Wis ora kaget lan jenengan. Wis iku nek awor yo ngono kuwi ora gelem nek sing ngalah, sing cilik wani, sing saya sing gedhe saya wani. Nek gak aku goleki guru nek ana iso saran. Ning dikandakno. Mandi terus jendek ini nganggur subuh ngono kuwi bar subuhan ngono kuwi gak tau turune Mbak. Ya sekolino. Heeh. Ning kene lah ya sekolino pinter kok. Iki mah ngawakmu. Ora kala iki. Wis lihat HP terus sama iki mripatku wis minus kok. Heeh, oh. Ala nganuwi Mbak kok nek ndelok HP ngantek ngene minus iki wis minus. Berarti sih aku gunes ngomong ngomongku Iqbal itu matanya kenapa itu terlalu banyak main HP ya. Terus? Ya, wih tahu tak pakai sama minus cuma jadi dokter gak perlu pakai kacamata kalau ngobati ya kok yang alami sih kayak wortel jus wortel maem wortel aku ya cuma no al makanya tak pakai nganunan HP sih dolanan HP ini boleh le tapi ini aja berlebihan ya nek wayahe sinau wayahe bantu mama ya cuma saya kan bisa cilikin duwe asma cengket saiki yo ngono kuwi ya Mbak. Nah, makane tak pengen. Karo dokter kan jadi gantuk. Pantang lho ndak, pantang ayam, telur. Lho, PTAC, pantang telur, ayam, coklat, susu. Jadi nek kakean iku yo entuk cuma mesti gak terlalu boleh banyak. Nggih, mesti gak keseringan ngoten iki. Kebanyakan dene umat. Iku kan mengandung protein nih Mbak. Mesti protein sing protein tinggi. Makane dini pas kayak alergi. Pas anunan karo Reva yo ngantek ambekane ngantek anu terus kan ngombe makane tak pengen anu lah yo ambekane lah ngene-ngene kan ngono-ngono artis malah lah yo walah lele nek tukaran ambek Mbak Reva nyatane Reva balik ding yo sedih dene yo nan ya sedih Mbak Era sedih yo lah lah yo wes yo wes tekan omah wes seneng yo aja lali bantu mama lo yo bantu mama waya sholat nggih. Ini nang ngene apa? Jam mare Pak. Dene mare Pak. Nek nakal jane mare Pak. Lah iya. Jadi dimangane sing ngapo jenenge golek aku sapa? Adik sing enek golek aku sapa? Tonggone jenengan. Walah. Salamno ae Mbak yo. Iki cara mono yo anu kok. Sampe langsung mantuk Mas Dimas iki terus digoleki bupati. Apa iki? Apa syuting apa COD HP ngeri iki. Pengusaha Mbak iki sedengane lancar. Amin. Iki akeh. Akeh sing penasaran karo Ayel, Ayel iki kerja pemirsa. Mas Ami. Heeh. Dene kerja yo marane sore. Santen yo Mbak yo berarti. Lah yo makane ngono kuwi. Nek angger ning omah yo berarti bengi. Heeh. Ayo kerja di kebun.
Terus ki dadi alhamdulillah wis tekan pemirsa yo dadi nggo panjenengan sing warga kene iki Mbak Romo aja lali dilarisi dagangane bulekku. Oke, terutama sing nggo panjenengan sing males-males masak. Gitu ya Mas, lanjut. Lanjut apa ngencengno geger sik? Ya wis. Ki dadi ape melok al ning omae. Omae kan yo ning burine warung. Kayak ijo kayak li kamarnya berantakan sampai asoteng ah malahan beno kuapok yuk al yuk salah sopo walah kita di tonggo menek piroto al duit tonggo pora kue dek memencilkan diri ini siapa pemirsa tak pindahin ning kamera depan kilo jadi pas wingi kayak kan aku kan ora melu ning mrene to jadi aku ape menyuting al. Soalnya kan kayak kan pas aku mrene kae omahe ora sing sebelah kene yo al yo sing pas ning kono kae terus pindah mrene pemirsa kilo rumahe alhamdulillah ki dadi yo cara mono meskipun ijek ngontrak tapi ki yo cara yo ngene ki wis hidup sendiri jenenge wis berumah tangga. Assalamualaikum. Nah kamar ndi le sendirian gue nek bubuk ini. Iya Allah. Ki kamar real pemirsa. Nek belajar nih, nek belajar. Ya nih kene. Wah rapi ya cah. Ya terus, saya Mbak Ida kudu pipi sih al kamar mandi nih deh. Mbak Ida enteni yo. Ki jadi nene pemirsa. Walah jer anu duri. Ki boneka nih iya Mbak Iyo. Ki nene ki. Alhamdulillah ya Allah. Soalnya memang saurunge iso ora? Iso. Lha pas yo. Ki karo omah sing saurunge layak ditempati iki banget. Cek layak ditempati sing iki pemirsa ndek kae mah ya Allah sakno banget aku ngono. Alhamdulillah iki ya. Bulekku yo apa jenenge iso duwe usaha warung makan dadi yo nggo kalian aja lali di apa jenenge? Dilari sing ngono sing di al. Oh sing kae. Oh. Lho lagi apa al kene al? Iki kolam. Wah, kolam apa al iki al? Kolam lele. Kolam lele tapi oke nek isine. Ndek kae tau diseni ora? Tau. Diseni ayah apa diseni wong liya? Ini wong liya. Gini wong liya. Oh, alah, iki dadi ngene iki. Lah jembar al yo anune. Lah dadi iki rumahe mok omahmu iki tok kene. Tapi nek malam Pak bubuke kene ora ada bubuk warung eh? Biasanya bubuk warung tau ora nek malam? Gak tau. Ya wes aku tak anu sik ning kamar mandi sik enteni ya. Salah pemirsa iki ternyata iki bulekku ora ngontrak, tapekno ya bener maksudnya iki yo gak omahe dhewe tapekno iki ora dikongkon bayar. Ki mang yo mbak yo dikongkon nggo iki karo dikongkon ngresiki ngono to enggak. Alhamdulillah pemirsa yo iki dadi iki yo ben anu iki tapi iki nganu mbak nek oleh jujur iki luwih apik iki mbak daripada sing saurunge yo. Heh. Kayak dikorsi wis gak apa-apa mbak. Ndak enek ndak jenengan gak ditong gue. Dewi aneh nih kene iki tong. Iki langsung SMP. Heeh, panggone mumun. Wah. Mimin mumun. Tapi tenan pu enak pemirsa ini. Panggone mumun nek mimin. Habane pu enak pemirsa serius soe. Cara mana ngarep ki langsung kuwi, langsung apa jenenge ngene iki lho, ijo-ijonan. Terus sebelah pas kuwi SMP, heeh. Nyemburine SMP. Heeh. Terus kae kae warunge bulekku kae sing kae kono. Wah, enak gini-gini, wadem. Kita nak isu-isu mesti asal baju unu gitu. Gimana kini mang udan terus pera? Lumayan. Nah, dek mangki neng jalan ki ora udan tapi tekan kono mang lo. Wes apa? Dalannya? Mencombang nggak pendi nak kelengkeng? Mau kui? Mana hiu eh? Wah, kita dia aku lagi neng omai iki Mbak Susi, lek Susiku. Kiki anu mbak, akeh sing anu, wong karo buli kok nyeluk mbak, lo ngereket bayi, nyeluk mbak cahyo mbak yo. Mbak Susi apa dikongkon nyelok lek Susi ki wis ora iso wong anu. Maskulino. Maskulino ngono ki ora apa-apa pemirsa. Cara mono ki kok so wong karo pasarane karo keluargane dhewe selagi sing diceluk kuwi keberatan ora keberatan. Keberatan ora Mbak tak celok Mbak iki. Keberatan berat badan kene. Nah, ngono ya bener. Gak apa-apa. Aku dadi nek mbok kongkon bulik bulak-bulik ki ora iso. Karo bulikku sing ning Sulawesi biring ki yo ngono, nyeluke ki yo Mbak. Ngono ora tau nek bulik ngono. Mari kenapa mari bulikku yo jek nom-nom kabeh lho. Dadi iki mbak-mbek ketane, kecilik. Heh?
Kenapa? Aku nyapu daripada kesoren. Ini ngori ki alwes berapa hari ki orangnya wangi mamah nyapu ki makanya tekan omah langsung nyapu pemirsa pra pra jinimbo. Ki anu pemirsa, dek ini ternyata ning kene ki ora duwe kipas angin. Kipas anginnya rusak, ape tumbas. Oh alah yo yo. Rusak loro-lorone rusak kabeh kobong kesuwen dhewe. Wis kuwi gak usah mbok tumbas, tak tumbasno celenge kuwi. Iki lho, ya tinggal tumbas iki. Kipas iki. Dene nyalengi jari entuk piro Mbak jari? Cerita jenengan piye? Duduk oleh, kene lho, duduk kene lho tengah ngono lho. Nek nek sangu kan tak sangoni. Nek sangu biasa sangu 5.000. Heeh. Lah nek wong mau ambek bayar-bayar apa kan tak kasih 10.000. Heeh. Terus luwe kan tangannya. Nyalangi ya, 5.000 penting gue sang jajan. Gue mau meluane tak kan nyalangi. Buat orang yang mau bilang tak kan nyalangi. Terus? Terus lo piro al, tuh 4.000. 4.000 untuk kipas angin aku. 4.000 aja. Nih 4.000 untuk kipas angin ganti aku. Ayo ayo, nak tuh kipas angin ayo. Neng di mbak, panggung nih. Pasar. Enak al, awak mau ngerti ora? Seng kui londa, anu tamren dulu, wero. Aku ki ndak wong kene, Mbak aku ki. Cedak Pak bakul HP-HP kuwi peraga. Sing kae wingi kae gak? Saurunge. Kantor polisi mriko mleh. Sitik, kuwi terus ana pasar kuwi ana emas cong kuwi kanan jalan deloke. Kanan jalan wae. Iya, kanan jalan. Yo elektronik-elektronik ngono kuwi. Jenenge tulisane Tamrin. Yes, pemirsa, ditunggu konten selanjutnya iki ngono ae yo jolali jelek komennya juga subscribe di share saat kakek dinyalakan tombol notifikasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.